Dari kisah wis kunjuk umat yang menjadi budi-budi di Subogo, Nadia Salon kemarin binangan dan kajarakan malih saking sasono, tempat sang itu muju wantering sasono binacang, kajarakan serangan prokadang, Riwana Musik, iya mas, perahu layar kemauan monggo. Iya no, iya si, nindak kejujubahan monggo. Pak Alek sampun siap nge? Oh siap monggo. Yesi, ayo nak kini tak kita bahan. Punten kunjut umateng poro tahun dengen niki kejagan satawis serangan perkadang Dumas Manggolo niki khusus Dumas ipun langsung kemawon kantos weh tak wei bonus ya nok yo nggih tapi ku ngambung tukangi gitar lo ya ayo nggih niki sing joget cekap sing agung kemawon Mbak Yesi nggih Kang monggo ngaturaken urut salam kunjut umateng poro tahun dengen sing agung tetep jumeneng nggih. Jis, saderengipun kula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang kangge para tamu dasoyo nggih dipuntepangaken Bapak Ibu kula Yusi Galaksi Mijil saking Kota Riyong Ponorogo. Alhamdulillah. Kula ten mriki nderekaken nggih menika Ibu Murswanto nggih Bapak Ibu nggih menika Beras Mijil saking tlatah Cermai Kebon Sari Madiun.
Beras ingkang sampun kondang, kalau kau pengalamanipun di bidang tata busana dan tata rias sudah tidak diragukan, terbukti nggih kados menika nggih. Menawi Bapak Ibu Kang Mas Bayu bari kagungan kersa mboten saragu mboten sabimbang, langsung kemawon menghubungi menika nggih Ibu Murswanto nggih. Cukup menghubungi Ibu Murswanto perlengkapan mantu sampun dugi piyambak-piyambak nggih. Kulino bakul berambang Pak niki. Kulino tawa-tawane pasar. Oke, kula aturaken selamat menempuh hidup baru kepada kedua mempelai. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah dan warahmah dan segera dikaruniai momongnya soleh dan soleha. Allahumma amin. Amin Allahumma amin. Oke, kula aturaken sugeng rawuh kadang pisan mijil saking tlatah Wonogiri nggih. Dipun sekecaken nggih Bapak Ibu Kang Mas Bayu asalipun lelenggahan ugi dipun rahapi kemawon boten saisin utawi pekewuh dipun anggap kados dalemipun piyambak kersane langkung sekeca. Amin. Mas Andri, Mas Andri, Mas Nganten, ngapunten. Niki ten Wonogiri ngeten iki nggih wonten Mas. Wonten Mas. Loh, oh wonten. Nek ora enak arep melok tak kon gorono Mas. Niki nggih saking Wonogiri. Alhamdulillah. Jan piantune nggih ganteng-ganteng ya Mas. Leres ingkang kagung ingkang putri nggih ayu ayu. Asmanipun sinten Bapak? Bapak Saidi. Nggih saking pundi? Bapak Saidi. Masidarjo Wonogiri. Niki tesih Joko apa wis dibojo, Pak? Joko tuwa. Tesih Joko alhamdulillah. Kula yo ejek perawan lho, Pak. Iya. Menawi ngersakaken sing seger-seger nggih menika perawane Ponorogo. Ya si iso latu-latu ngono. Lah kene nggo latu-latu lho iki unine yo tek-tek-tek. Nggih, langsung kemawon dikenali anak-anak. Ayo iki maju, Mas. Manggo lho maju. Mas yeah. Senar dolanan latu-latu maju rene Mas. Latu-latu ku penak lho Mas. Nggih namanya siapa? Ayo. Paring asma sinten, Gus? Paring ora sambok gege Mas. Padha duwe. Latu-latune ora nyolot ya. Namanya siapa? Ipul. Asalnya Mas dari mana? Ipul. Mas Ipul. Wingkinge niki sengetan. Wingkinge niki sengetan. Oh iya. Nggih, alhamdulillah. Kelas berapa? Kelas 3. Telu apa Mas? SMA. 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 Nggih. Kelas 3 SMA. Gak sekolah. Aku ora patek yakin to Ibul nek wis SMA kelas 3. Lah kelas piro Mas? Ya iki patute sik SMP lah. Lah iya. Ayo yang satunya. Yuh, jan. Jan. Mripate iki lho. Kadya Haryo Penangsang. Ting blangkone ora patek pas. Iya. Kedawan blangkon, Bu. Ayo maju rene. Paring asma sinten Mas? Asmane sinten? Bayu. Mas Bayu. Mas Bayu dari mana Mas? Kilen Prapatan. Kilen Prapatan. Nyapa to Le? Ngesir apa piye? Bayu sih. Nggih Mas. Niku khusus kagem Mas Bayu. Nggih, terus niku sampun wonten sasmita. Mas. Napa Mas? Kula mengki mboten joget nanging ngambung banci. Alhamdulillah. Ndang kene-kene, ayo. Ya. Ndang kene Le. Orang bayar. Lho, ene mburi kono 5000 telu nang kene gratis. Oh, ya. Asalnya dari mana, Mas? Madiun. Saka Madiun, Madiunmu ngendi? Bonsari. Oh, Bonsari. Oh, Bonsari Madiun. Iya. Tak kira bong Cina. Langsung dijogetne mawon nggih. Dipun jogetke, mangga serengan kanca-kanca. Oke, sing sigrak Mas, sing koplo ya. Rivana, music semoga katraken. Oke, langsung dikoplone engko sediluk dan dilebokne Mas. Siap joget ya Mas. Mungkin yang dari Wonogiri mau ikut joget Mas, Mbak E, Ibu E, adik-adik E. Ikut joget sama tante, mau sini. Ikut. Nggak mau. Mau. Ikut calon mbokmu. Wayah ngemiin kok jam rolas sabar sih ya nak. Monggo diputer Mas. Yo, monggo. Rivana katakan. Oke. Okay. Aye, ayo goyang. Asik. Ayo Mas. Mas Bayu. Ayo. Sing down.
Matur sembah nuwun Mbak Yesi. Wedalipun sampun siang nggih Bapak Ibu. Ditum-tum roto. Nggih kula sedulur paten mriki. Menawi wonten kanthi kula nyuwun pamit matur nggih nyuwun pamit saking agengipun akhiripun. Billahi taufik wal hidayah warida wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nggih panuwun kunjuk matang kata kula Mbak Yesi. Lan iki satenipun adicara kelajengan nggih barokah doa. Mawan tu kunjuk dumateng keluarga agung saking panjenipun Bapak Sohibul Hajah Bapak Mulyanto keparawangi purno adicara kasuwun berkah foto sarengan putra pinanganten sarimbit ingkang ngurus sepisan panjenipun Mbah Uti Caruban Mbah Kati Mbah Datengan tumunten Bapak Ari sekalian Bapak Gogi sekalian keluarga agung saking Caruban tumunten Mbah To sekeluarga Mbah Narti Caruban tumunten Mbah Man sekeluarga Pak D Satiman sekeluarga Pak Al sekeluarga Grup Sinomen Pak Agus datengan sekeluarga Bapak Sarjan sekalian Bapak Suroto sekalian Pak Agus Ibu Ruli tumunten konco-konco Pladen teman-teman Manren warga Wonogiri